Sampun rata rambat minggah Siti Hinggil Binaturata. Sigra kandhani tumaping adicara bapa timbang adicara pangkot. Kan Nduk. Bupati bapa ting kawibawan. Nanging adili Gusti boten bandine wanayat marang ingkang putra. Lho, ana acara kuwi ya? Pirasane atimu bapakne atiku wis gemolok. Mbok ibune ora tak anggap anak mantu senajan putra mantu lenggahe krasa dumung rektang rasa. Mriki kemawon riyen. Mengke kuwi kelajolaken nek pun wayahe. Syukur yen kaya mangkono bapakne. Ayo. Oh, iki ya. Sik aku tangale sik.